Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu rencang-rencang tepangaken nami kula Muhammad Aski saking kelas 11 jurusan Desain Komunikasi Visual wonten SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat griya kula wonten ing Desa Setiarjo, Kecamatan Garung, Kabupaten Wonosobo. Kula badhe nyarios kalangkungan lan kekurangan kang kula gadahi. Ingkang sepisan kula gadah kalangkungan saged mendhet gambar lan video. Ingkang kaping kalih yaiku kekurangan ingkang kula gadahi kekurangan dados tiyang ingkang lumayan keset lan uga kirang saged matur wonten ing ngajeng tiyang kathah. Nanging wonten nilai sae ingkang saged dipunpundhet saking diri kawula kados dados tiyang ingkang gampil adaptasi lan komunikasi sae kaliyan sinten mawon. Kula uga gadahi sifat awon ingkang saged dados anceman kangge diri kula. Inggih punika gampil manahaken babagan ingkang boten wigatos. Kula ugi inggih punika tiyang ingkang remen interaksi lan komunikasi kaliyan sinten mawon. Cekap semanten kula nyarios bab diri kula, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.